apa mintaku ini masih situasi hatut runtut tanah sah ada runtungan hingga sah rino tansah mulat sito hasitu pitu mimi hamin tuhuno thank you.
Thank you.
nafsu topo. Oh,
Mangga ade ugi. Wiwitane andire sang pangki pria sajak meresapi. Haa, ini curcol kang. Son menyang kuno gede. Kok nyangkut bendoro niku pripun maksudnya? Maksudnya bendoro kali sinten nih kau? Ada deh. Jenengan ki kepo. Yo yo kepo ki sare sekondeso nang kutro ketemu. Aduh. Bendoro. Berarti itu, ceritanya Mbak Bu ngono ceritanya. Itu biarlah menjadi rahasiaku dan rahasianya asik. Puki swara kurang permono ning wasesa hangongkrong marang bendoro liane ora meng alis sing dikincangke. Ya alis kan. Alah paling ya. Jenengan iki kepone tingkat dewa. Lengen barang ya dikincangke. Terus tresno sasi
urip ono I don't know.